Ora iso khutbah, aku tak jajal ya khutbah ya dijawab napa? Aja awas dadi munggah tak pelorot kathokmu. Dadi wong bodho iku ora ana sing ngremehno iku remeh dhewe. Wong pinter ora usah dimulyakno mulya dhewe. Dek, aku takokna sampean. Wong iku padha kaya dhuwit. Dhuwit iku kan padha, sing dadekno ora padha iku apa? Angkane. Nek angkane dawa larang, angkane ndek murah. 1.000 iku larang mergo angkane dawa. Dhuwit. Nah nek ana wong mati Pak Mudin kok pidato, Bapak Ibu sampean sekseni, mayit niki sae napa sae? Temen iki nggih ngoten nggih. Ngono ku sampean jawab napa? Le aja sik tanggung jawab sampe akhirat iku. Ana perdane iku ana undang-undange. Nek awakmu roh wong iku ahli salat, sekseno apik. Nek wong iku gak ahli salat, aja diarani apik. Ana Jumatan, Dik. Nah, sampean iki pinter, iso ngaji. Sing khotib pas ra teko, sampean ngomong karo ketua takmir, "Iki sing khutbah sapa?" Ra teko e. Menggah kula sing khutbah terus pundi? Monggo. Nah, nek sampean ora iso khutbah, aku tak jajal ya khutbah ya dijawab napa? Aja awas dadi munggah tak pelorot kathokmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli, amma ba'du. Para sesepuh, Bapak Ibu, kanca-kanca, adik-adik ingkang dipun mulyakaken, kula tanglet dhateng adik-adik. Kula tanglet sinten sing paling seneng sholawatan nang Kanjeng Nabi niku? Sinten sing paling seneng sholawatan nang Kanjeng Nabi? Mboten. Sing paling seneng sholawatan nang Kanjeng Nabi niku nomor 1 Allah. Nomor kali para malaikat. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Terus Allah perintah datang kula sampean dikongkon nderek-nderek seneng sholawatan datang Kanjeng Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu. Terus pundi, Dek? Ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslima. Nah niki nek sampean kok seneng sholawatan Kanjeng Nabi, berarti senengane sampean karo senengane malaikat niku padha. Lah wong iku nek senengane padha, senajan wong liya dadi bolo, berarti sampean niku didadekno dadi bolone malaikat. Amin ya robbal alamin. Muga-muga kula sampean niku terus seneng sholawatan Kanjeng Nabi. Wong iku nek seneng sholawatan Kanjeng Nabi niku mangke enggal sithik ketularan sifate Kanjeng Nabi, terus akhlaknya apik ngoten. Kula inget adik-adik apa ngendikane kiai kula, Yai Abdullah Fakih Langitan. Dek, kula inget ngendikane Yai Abdullah Fakih Langitan, nek awakmu kepengin duwe akhlak sing apik, duwe watek sing apik kaya akhlake Kanjeng, sering-sering maca sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu, kalau badhe ngaji sekedhik, al hayatu nikmah. Urip niku nikmat. Urip iku nikmat. Niki kanggo wong sing apik. Wong apik kok urip niku padha karo bendina mlaku budal nang swarga, bareng mati buka lawang swarga. Dadi uripe iku jagane kanggo menikmati
swarga. Tapi nek kanggone wong nakal, al hayatu musibah. Urip iku musibah kanggo wong nakal. Mergo wong nakal kok urip iku bendina mlaku budal nang neraka, bareng mati buka lawang neraka. Dadi uripe iku jagane kanggo isen-isen neraka. Oke. Nah, kula niku ngeten Bapak Ibu. Kula niku nek semrap lari alit ngeten-ngeten niki. Ati kula niku lho terus mboten mikir niku nggih angel, kudu mikir. Cah cilik iki lho dilahirno iku lho ape disenengno apa ape disusahno. Bocah cilik iku lho dilahirno iku lho ape dimulyakno apa ape diremehno. Bocah cilik iku lho dilahirno iki ape dilebokno swarga apa ape dilebokno neraka. Niki pertanyaan ageng. Nek lahir nang ngene keluarga sing apik terus dikenalno agama, dikenalno Kanjeng Nabi, dikenalno hukum, dikenalno salat, iki berarti dilahirno ape dilebokno swarga. Tapi nek lahir nang keluarga sing mboten ngerti, dimbarno sak urip-uripe, iku padha karo dilahirno ape disiksa naudzubillah. Mulane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, akrimu auladakum. Wong tua mulyakno anakmu, mulyakno anakmu. Wong tua kok dikongkon mulyakno anak niku maksude terus pundi? Dadekno anakmu iku dadi wong mulya. Nah ya apa carane wong dadi wong mulya? Isen ana barang sing dadekno wong iku mulya. Lah isen-isen apa? Loro. Ilmu karo akhlak. Nyuwun sewu Bapak Ibu, kula sampean niki padha, kula kali sampean padha, wong bae padha, dadi daginge ya padha, balunge ya padha, gethihe ya padha, rambute ulune ya padha-padha, tapi mangke nasibe ra padha. Lho napa kok nasibe ra padha? Ya mergo gara-garane isine sing ra padha. Lah kula sampean nek pengen dadi wong mulya, pesene Allah isenono barang loro. Napa? Ilmu karo akhlak. Wong iku nek ilmune cukup, akhlake apik, cek anake sapa ae dimulyakno Allah. Wong iku nek ilmune gak ana, akhlake elek, anake sapa ae diremehno Allah. Dek, wong pinter iku sering kena omongan monggo. Wong bodho iku sering kena omongan aja. Wong pinter iku nek ape lapak-lapak wong monggo. Nah nek wong bodho ape lapak-lapak aja. Nggih. Lapa kok ngono? Apa-apa nek dicekel wong pinter iku ape-ape. Apa-apa nek dicekel wong bodho iku ape rusak. Nyuwun sewu. Sampeyan duwe mobil anyar. Terus sampean duwe tangga niku pinter mesin, pinter nyetir. Terus tanggane sampean takok, "Lagi tuku mobil Mas?" "Iya." "Tak tontoke mesine ya, aku pengen roh apik to gak?" Sampean jawab napa? "Monggo." "Tak jajale ya." "Monggo." Terus ana wong bodho takok, "Tak bukake ya mesine ya." Sampean jawab napa? "Aja." Dadi wong bodho iku nanti-nanti sering kena omongan aja. Dek, sama niki adem panas greges-greges. Terus ana dokter teko. Terus lara Dek, iya. Tak suntik Dek ya. Sampeyan jawab napa? Monggo. Terus kancane sampean niki bodho ngomong tak jajal ya tak suntik ya. Sampeyan jawab napa? Aja. Mbak bokonge didempis-dempisno aja. Nggih. Dadi wong bodho iku nanti-nanti kena omongan. Kena omongan. Wong pinter nanti-nanti kena omongan. Ana Jumatan Dik, nah sama niki pinter iso ngaji. Sing khotib pas ra teko, sampean ngomong karo ketua takmir, iki sing khotbah sapa? Ra teko menggah kula sing khotbah terus pundi? Pengurus masjid ngomong napa? Monggo. Nah nek sampean ora iso khotbah, aku tak jajal ya khotbah ya. Dijawab napa? Aja, awas janji munggah tak pelorot kathokmu. Dadi wong bodho iku ora ana sing remehno, iku remeh dhewe.
Wong pinter ora usah dimulyakno, mulya dhewe. Dek, aku takokna sampean. Wong iku padha kaya dhuwit. Dhuwit iku kan padha, sing dadekno ora padha iku apa? Angkane. Nek angkane dawa larang, angkane ndek murah. 100.000 iku larang mergo angkane dawa. Dhuwit 1.000 murah mergo angkane ndek. Dhuwit 100.000 ya ditungkaki wong bolak-balik tetep 100.000. Dhuwit 1.000 diumbul-umbulno tetep. Aku takokna sampean milih ndi? Dhuwit 100.000 kuyuwan wedhus karo dhuwit 1.000 kesemprot lenga wangi. 100.000 kuyuwan wedhus terus dhuwit 1.000 kesemprot lenga wangi, milih ndi? Ya lah pesing ya wis gorene. Tak umbahi diluk. Masyaallah bapak-bapak, sampeyan nek pengen duwe anak sing mulya isenono ilmu. Pinterno. Kados lare-lare ngeten iki, pinter-pinter. Buktine seneng maca selawat. Allahumma sholli ala Muhammad. Malaikat pinter maca selawat. Sampeyan pinter ya maca selawat. Nah, sampeyan nek pengen di anak sing pinter, sampeyan sekolahno. Rata-rata wong pinter kok tau sekolah tak titeni. Sampeyan nek pengen di anak iso ngaji, pondokno. Nek gak iso mondokno ya ngajekno nang kiai pundi, tangga-tangga ngoten niku. Tapi nggih nyuwun sewu Bapak Ibu, aja pinter tok. Pinter nek gak apik bahaya. Ayo Dek, aku takon sampean, sing sering ngenteki dhuwit negara iku wong pinter apa wong bodoh? Wong pinter, wong bodoh ya pengen tapi ra roh carane. Sing sering bingung nang wong pinter apa wong bodoh? Wong bodoh, sing sering bingung nang wong pinter apa wong bodoh? Wong pinter. Wong bodoh iku ra iso bingung nang wong, ya bingung karepe dhewe ngono. Mulane wong pinter kok apik, sempurna apike. Wong pinter kok nakal, sempurna nakal. Niki monggo kok 15 menit tasik kuat Dik ya. Nggih. Nah, kula sampean nek pengen di anak sing apik, sampean sering-sering jak maca selawat. Cek ketularan ana apa iku? Ngono ku nek berok-berok malah kaya sapi. Selawat sapi oke. Ya Allah masalah Muhammad. Ngomuni neh to gak sampe. Nah, kalau sampean nek pengen di anak sing apik Bapak Ibu, nggih leres lare-lare niku. Ngakeh-ngakehno maca selawat. Ngakeh-ngakehno maca selawat. Insyaallah gampang ketularan Kanjeng Nabi. Terus nomor loro Bapak Ibu, adik-adik niki ya penting kanggo sampean mumpung sik enom. Kalau sampean nek pengen napa? Pengen dadi wong apik, pengen di anak turu sing apik napa? Nyenengno wong tuwa. Nyenengno wong tuwa. Kanjeng Nabi dawuh, apik ana wong tuamu, engko anakmu apik nang awakmu. Ngoten. Allah dawuh, apik ana wong tuamu, uripmu enak sak anak turunmu. Barang nang donya iku apa-apa angel, gampang iku nek digampangno Gusti Allah. Lah kula sampeyan nek kepengin apa-apa digampangno Allah, nyenengno wong tuwa. Apa-apa digampangno Allah. Mulane nyuwun sewu, akeh lho wong iku pinter ngitung dhuwit tapi ora ndek dhuwit. Ya mau pinter ngono ae. Ana wong iku ora iso ngitung dhuwit tapi duwike akeh. Sama nek pengen apa-apa gampang, nyenengno wong tua. Pengen di anak turu sing apik, nyenengno wong tua. Apik ana wong tuamu, engko anak-anakmu apik. Anak nakal dadi apik iku sing nyetel Allah. Guru mboten saged, kiai nggih mboten saged. Mulane ana bocah nakal dipondokno. Mulih ya sik nakal kok. Tulisane malah apik ngono ae. Tapi nakale pancet. Kok kiai Nabi lho nanti nuturi keluargane mboten digatekno. Kanjeng Nabi terus mikir diarem-arem kali Allah, innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha. Muhammad, awakmu sing penting kondo-kondo, masalah wong elek dadi apik urus aku ngoten. Mulane kula niku sering matur, sama nek anak nakal aja ditutuki. Anak nakal iku ora mergo kurang tutukan. Temriki sik ana sing nutuki anak barang. Terus pundi hasile? Ya mek mentol tok.
Wong anak nakal iku nak sampean cepet lawang yo gepeng ngono ae. Nakal tetep nakal. Kula sampean iki aja kaya biyen sing salah paham, duwe senter gak patek benter ngono ku dope disentili. Dikira kurang sentilan. Bareng dope disentili ra benter terus batune ditokno dipeme, dikira kurang pemenan. Sampai ana guru tira nek ndek murid nakal terus dipeme ngono. Lah iku kok hasil ngono akeh sekolah ra kathek nganggo genteng. Cek nglinting kabeh. Kalau sampeyan pengen jane apik nyenengna wong tuwa. Kita iku nek kaya petani. Petani iku tugasnya nandur, masalah tukul urusane Allah. Sampeyan gak usah kathek ngiwangi ngodote tambah ra dunung. Cek Allah dhewe sing ngodote. Paham to ngaji ngene? Wes nomor loro wes nang ayo selawatan neh. Nomor loro, kalau sama nek pengen di anak sing apik nomor siji napa? Maca selawat nggih. Nomor loro nyenengno wong. Nomor telu saiki. Aja ngrasani wong. Aja alok wong, wong alok bakal melok, wong gedeng bakal nyanding. Man ayyara akhahu bidzambin lam yamut hatta ya'mala. Sapa wong sing wani alok wong gak mati-mati ning gak nglakoni dhisik. Durung lakoni kok mati, mangke anak putune sing nakal-nakal. Mulane ana bapake apik, ibuke apik, anake nakal. Wonten apa mboten? Sampai tangga-tangga kaget. Lah ya, pakne apik, ibuke apik, kok metu bekakas ngene. Ngonang kijolan nang rumah sakit. Bathuke kaya pakne, sikile kaya mbokne. Tapi kok sejeng. Ya pancen anak kandung, tapi wong tuane tau ngrasani wong. Gus, sampean nate ngrasani wong, Gus? Ya wis andum selamat iku. Nek dilereni, wong iki ngetan gak roh kulon, nek madhep ngulon gak roh etan. Wong nek mikir eleke dhewe ora roh eleke wong liya, wong nek mikir eleke wong liya gak roh eleke dhewe. Wong pinter iku seneng mikir awake dhewe. Mergi napa? Sampeyan nek mati iku dhewe-dhewe. Nggih mboten? Setoran awake dhewe-dhewe. Pancene wong ngrasani wong asale ngono asline tanda-tandane ora patek pinter. Nggih. Kok mikir wong liya, Dek. Dek. Bocah pinter karo bocah bodho rada beda nek wayahe semester. Nek cah pinter lak ndi lho, Eng. Nggih. Nah nek cah bodho gobek ngono. Wedo dadi ora usah didelok garapane lho, gayane ketara. Iki cah pinter cah bodho. Nek cah pinter biasane cah pinter, cah bodho yo. Nah, sampai sing ngandani aku ngono. Aja alok wong. Pancene wong iku gampang alok wong. Mergi napa? Ndek penyakit gawan. Tawar karo eleke dhewe tapi gak tawar karo eleke wong. Elek kaya apa nek eleke dhewe sedengan. Mulane sak kecut-kecute kelek, nek keleke dhewe sedengan. Ana wong teko sawah durung adus, keleke dus sapi sret diambu. Rasane ati ya iki kelek nomor 1 sak RT. Kelek rasa jeruk, seger wong keleke dhewe. Diusapno wong ya jempali. Mulane sak basin-basin entut nek entute dhewe ya sedengan. Sing entut ya biasa, lega iki. Pinggire sing miring-miring. Terus nomor loro. Nomor 1 wong iku tawar karo eleke dhewe, gak tawar karo eleke wong liya. Nomor loro. Wong iku pancene kabeh wong kene dilokno mergo wong apik iku ya duwe elek, wong elek ya duwe apik. Wong apik ya duwe elek, wong elek ya duwe apik. Pancene wong apik karo wong elek iku meh padha kok. Bedane mung saithik. Wong apik iku apike karo eleke akeh apike. Wong elek iku ya duwe apik tapi akeh eleke. Modele apike iku kumat-kumatan ngono apike iku. Sampai anake kaget to. Bu, bapak kok apik? Iya, Cung, pas kumat. Ya ngono ku pakmu nek kumat terus metu apike. Nah terus sakniki
Wong iki apike pira eleke pira ya ora ana sing ngerti namung Allah. Mergi napa? Ana wong kecilik nakal tok sing dilakoni. Bareng tuwa tobat. Nek tobat tenanan diterima Allah, ajaibu minad dzambi kamal la dzambala. Wong nek gelem tobat padha karo gak duwe dosa. Wong-wong ngarani elek tapi nang ngarsane Allah ora ana eleke. Ana wong kecilik apik tok sing dilakoni. Bareng tuwa-tuwa metu sombonge. Entek apike. Wong-wong ngarani apik nang ngarsane Allah ora ana apike. Panjane wong apik wong elek ora ana sing ngerti Allah. Lho Pak. Nek wong apik wong elek sing ngerti kok Allah. Nah nek ana wong mati Pak Mudin kok pidato, Bapak Ibu sampean sekseni, mayit niki sae napa sae? Temen iki nggih ngoten nggih. Ngono ku sampean jawab napa? Le aja sik. Tanggung jawab sampeyan akhirat iku. Ya aja dijawab duka Pak Mudin nggih kadang sae kadang mboten ya aja ngono. Iku kakean ngomong. Ana perdane iku ana undang-undange. Nek awakmu roh wong iku ahli salat, seksena apik. Nek wong iku gak ahli salat, aja diarani apik. Salat iku kaya bocah sekolah. Bocah sekolah iku senajan gak patek pinter, tapi kok sregep iku murid apik. Senajan pinter tapi bolosan iku murid elek. Dadi nek sampean ngerti mayit iku uripe kok ahli salat, mudin takok sae napa sae? Giatno, sae. Nah nek gak ahli salat aja dijawab apik, ya mudine wae ora usah takok. Iku mudin kasus niku. Mudin ora usah takok ya derek monggo diberangkatno derek nggih, donga dinunga derek ngono ae. Mau takokno iki sae napa sae wong bingung tarane apik ora salat, tarane elek kok tangga. Terus malih kalau sampean aja gampang alok wong, mergi napa? Wong iku gampang rubah. Wong apik iso elek, wong elek iso apik. Wong sugih iso melarat, wong melarat iso sugih. Kanjeng Nabi dawuh, awakmu aja kaget nang apike wong. Entenono matine wong iku iso rubah. Aja kaget nang nakale wong, entenono matine wong iku iso rubah. Pesene Kanjeng Nabi, Dek, nek awakmu gething nang wong aja nemen-nemen, mergo wong sing mau gethinge kadang-kadang dadi kancamu. Nek awakmu seneng nang wong aja nemen-nemen, mergo wong sing mau seneng iku kadang-kadang meneh dadi mungsuhmu. Ana lho Gus, wonge padha gethinge terus padha gethinge terus akhirnya dadi besan. Kok nanti ku. Gus, ana ta wong padha gethinge terus wis dadi besan, wonten apa mboten? Wonten. Ana wong suwehat Gus, terus gering. Kathah. Ana wong gering nemen, ketop-ketop rek sobah, ngomong rek iso mripate plora-plora. Jare wong-wong, mati iki tangga irunge menceng ngene iki mati, kabeh do ngarani mati. Tibake oleh obat sing cocok, sehat neh kok. Terus diluk bojone hamil. Tangga-tanggane kaget, "Nduk, awakmu kok hamil?" "Nggih, Bek." "Nah, bojomu jere lara." "Wis iso kok, Bek." Lah aku kayak gini petuk kok mlakune mobat mabit. Mlakune tok, Bek, mobat mabit tapi wis iso. Ya wis. Dek. Kalau sing kula pindhani malih kok, mumpung sampean isih enom, Dek. Masyaallah. Nyenengno wong tuwa, sampean nak suwering krungu. Mami rajulin yang duru ila waji walidayhi nadrata rahmah kataballahu lahu hajjatan mabrurah makbulah. Anak sewanang wong tuwa sak sewanan oleh ganjaran haji sing diterima Allah. Ana anak nang metu ibu-ibu sehat, ngono nek buku amal tulis haji. Engko rada awan, bapak pun sarapan, wis enak, ape mak weni to nak? Mboten nggih tanglet mawon haji. Ngono ra pindan-pindone ya koja. Nah haji sing diterima Allah piwali sing mlebu suwar. Mulane Nabi dawuh rahima anfu rajulin adraka walidayhi wa lam yadkhul jannah. Cilaka nek ana anak ketunggon wong tuwa, anak gak iso mlebu swarga iku anak sing cilaka. Wong tuwa iku jembatan paling gampang kanggo mlebu swarga. Nek kepengin uripe samane enak, kepengin turunane samane apik-apik,
nyenengno wong tuwa. Terus aja gampang ngalok wong, insyaallah anak turune sampean apik-apik. Nggih, sampun ngenten mawon. Nggih. Sampean pun kebelet. Apa ya bahasa Indonesiane kebelet? Pengen nang selawatan. Nggih, sampean kula muga-muga ketularan dadi wong apik. Nggih, ahli maca selawat. Kula nyuwun ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.